Luput sih. Ngerti ra? Apa? Denta. Denta. Oh iya, heeh. Teko keri dadeke tersangka. Nalikane kono mah lali le nembange. Bakule arum manis lenduk-lenduk ngono kok nek ndadi piye? Dijumke lho, dijumke kono kae. Apa bakule arum manis? Mantu mantuk. Sing biasane apa udu to? Samare nek ndadi aku. Oh ngono. Engko arum manise dijebrahi. Men dijagani. Dilanjut. Nalikane karo atiku satu kali tebang Nyidam Sari. Nggih, sampun kapiyarsa spesial. Kartolese. Kagem Kang Mas Kartolese. Mbok bilih sawingking sampun semadyan kati